benih ejejer yo dek yo wong wedok kakean rewel tur mesti bawel siaran ke pancaran kore yo dek yo wong wedok menangan dewe iku jawake yo aku aja ditinggal wong lunang iki lunga golek kanggo kebutuhan keluarga
Lanjut apa dilanjut? Lanjut apa lanjut? Ini saya mau tanya dulu. Tadi itu di grup WA itu rame. Katanya Mbak Marcella putus sama pacarnya. Aduh dek. Biar tidak menjadikan fitnah, kita tanyakan, setuju? Mar, apa tenan gue? Putus karo pacarmu? Tenan, Pak. Aduh, tenan ya Allah Mar. Tolong teman-teman yang di TikTok itu dibantu cari pacarnya Marcella itu. Ya. Ini Mbak Muna nggak menyalami dulu sama teman-teman, ayo. Selamat malam teman-teman, ayo. Selamat malam teman-teman. Halo. Mbak Mar saya nggak selamat malam dulu iki. Ayo saya. Sing banter ke sa. Selamat malam sayang-sayangku. Piye bos? Kowe ngomong apa? Halo Bem. Halo Besti. Ya, ada berita apa lagi kita selesaikan kalau ada masalah? Ayo. Anggun bar putus, ya. Putus karo sapa Anggun? Anggun putus karo Bernat. Nat, gue tolong Nat, gue tak kandani. Pemain kuki wong 16. Ojo mbok pacar kabeh. Kancane diumani. Iya toh. Pak De Repas nitip salam enggak Pak De? Ya, yuk Pak De, lanjut Pak De. Oh, ayo Pak De, lanjut Pak De. Pak De. Kantaning kang sekar kadhong iwak kembang menor kang eswara winur lan toyo-toyo tan katigusuma mangambar-ambar wurku kusing tupaku malon kalon katiku sumolir mega membo Bathara doyai garwaning sun tega temenira yayi apa dosane penjatan sira yayi enggal akes katingaran yayi duka punapa to lamun galih Sigro budal para pitik-pitik. Iya. So. Iya. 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 Weh. Go. Weh. Oh. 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 Ora muna ora, ora muna ora, ora muna ora, ora muna ora,
Ora sapa? Ora. Oh. Wih. Oh. Wih. Oh. Wih. Abot iki. Wih. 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 Ora Sela, ora Cinta, ora Yulia, ora Novi, ora Amel, ora. Bingung lah kowe. Ora Novi ora. Ser. Wih, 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 wih. Ora Anggun, ora Sri, ora Amel, ora Marcella, ora
tuku piring duwite pas-pasan. Rino kelawan wangi mung sliramu sayeki dadi pepujane ati pancen maneh semu gawe ketereng ati ya mung sliramu sawiji angger atiku yen eling sliramu nalikane jaman pisananku ketemu maneh asamu pinane kamu kan dadi ati rino klawan wengi sliramu karena ati nadyan ada tunomu nanging jone atiku Rino kelawan wangi mung sliramu sayeki dadi pepujane ati pancen maneh semu gawe ketere